kocap kacarita mboten anyarosaken lampahing Sang Kilurah Semar Badranaya dalah Bagong dalah Raden Bambang Purbakusuma ingkang upadi pertapan Sela Kawedar hinggaling cinarita gelisih wong kang pinuju akandha anyariosaken wonten salebeting pertapan Sela Kawedar Sang Begawan Edan Dewa Sampurna kaliyan para siswa-siswa Garuda Rengga Kencana dalah Sang Naga Wisaboga. Siswa-siswaku ganduh mandarahum wong wilahing sekaring jagat dewa bawana langgeng us mandarahum anakku nak Garuda Rengga Kencana Naga Wisaboga awakmu iki gak keliru tah nyantri ana kene iku mbok yo golek pendhita liyan-liyane wong ana Begawan Comelo krik-krik yo ana lho gari mele tapi ketok yo sekti aku ngono lho nak sekti aku Pendhita Comelo krik-krik ku nek kena adem dedek kaduen ngono lho. Si iki yamene kok enek sing medhayo nang Sela Kawedar iki. Sopo sire wah kedayo kuwi. Loh. Mundura kene nak mundura
Mandara Hong wilahing sekaring bahwana langgeng Gus Mandara Yah mene ana daya satriya kang bagus sing rupa awakmu sapa Gus Aku Bambang Purbakusuma saka Pertapan Jati Jajar Begawan iki bener Pertapan Sela Kawedar jenengan Begawan Edan Dewa Sampurna lho iya bener iki Pertapan Sela Kawedar aku pendhita Edan Dewa Sampurna lah tekamu rene iki lapo Bambang Purbakusuma ngupadi dununge Dewi Sri Sedon Dewa Sedana arep tak boyong balik menyang negara Ngamarta. Merga sakniki negara Ngamarta larang sandang, larang pangan. Merga lali karo bibit kawite, lali karo tradisine. Ora gelem nganakno slametan saben wiwit tandur karo panen mula saka iku Dewi Sri Dewa Sedana oncat saka negara Ngamarta lan uga aku ya supaya diaku anak karo Rama Janaka yen wis oleh usadane negari Ngamarta supaya waluya jati winyune walah awakmu gak diaku anak ya pancen sing kliru para Pandhawa para kawula negara Ngamarta ora ngelingi marang bibit kawite ya saiki aku bakal maringi pirsa dununge Sri Sedana nek Bambang Purbakusuma ngerti sejatine Begawan Edan Dewa Sampurna ayo tengeren aku sapa aku gak ngerti sejatine sapa Begawan Edan Dewa Sampurna. Mar, Semar, maju kene Mar. Mbok menawa awakmu iso nengeri sejatine Begawan Edan Dewa Sampurna. Nariyata ragama rukun Islam ana 5 oh iya Semar nampi dawuhing Begawan Edan Dewa Sampurna den pandeng dangune dangu jelas terang trawaca Begawan Edan Dewa Sampurna sejatosipun Sang Hyang Tunggal Bapak Sang Hyang Tunggal
wektu dina kalungguhan iki Semar wis ngerti anane Ngamarta larang sandang, larang pangan. Nggih, Mbah. Lah sakniki Sri Sedana wonten pundi, Mbah? Semar coba sawangen siswa-siswa kurang perkara iki. Garuda Rengga Kencana Naga Wisabuga. Nggih, Mbah. Ayo. Nampi dawuhipun Sang Hyang Tunggal Garuda Rengga Kencana Naga Wisabuga dipun pandheng kalian Sang Semar Bojo Gati Nayantaka enggaling jinarita gelising wong kang pinuju akandha ilang wujude Garuda Rengga Kencana Dewa Sedana Naga Wisabuga Dewi Sri. Dina iki Sri Sedana bali ana ing negara Ngamarta. Balike Sri Sedana Ngamarta nampa kanugrahan wahyu sandang pangan ndadekno tetanduran tuwuh kanthi subur murah sandang murah pangan ing negari Ngamarta. Yen kaya mangkono aku bali ana ing kayangan Semar.
jenengan niki dalange Pandhawa niki sing damel ngamarta larang sandang larang pangan menika para kawula negara Ngamarta para Pandhawa lali karo bibit kawite lali marang Dewi Sri Dewa Sedana ora tau nganakno slametan sakniki Dewi Sri Dewa Sedana sampun balik ana negari Ngamarta ndadekno tetanduran tuwuh subur lah menika Raden Bambang Purbakusuma putra Ndara Janaka ingkang upadi dununge Dewi Sri Dewa Sedana ora dalah Bambang Purbakusuma ayo tak aturna marang Raden Janaka ana ing negara Ngamarta ayo Tantra wetan denda kulon yang harga notok dendane wetan rampung angin kula gelar kondo sedalu kala wau kula gelar lampan tumuruning wahyu sandang panggen balike Dewi Sri Dewa Sedana sumrambau dhateng warga masyarakat dusun Sukoharjo ugi lumeber wonten dalem Sohibul Hajah mugi warga masyarakat ugi keluarga saking Sohibul Hajah dan paringi murah sandang murah pangan dan paringi panen ingkang sae dan tambahi seger kuwarasan dan paringi rejeki ingkang tura-tura saking peparing Gusti Allah Ta'ala dan tebihaken sengkalane dipun celaken keslametane selamat dunya tumugi akhirat mugi dados dusun ingkang gemari palo jinawi toto tentrem uga raharja mila jaya-jaya wijayanti kalisa ing sambikala sekali merdeka tetep merdeka slameta sing nanggap slameta sing ditanggap slameta warga masyarakat dusun Sukoharjo maca pating dusun Sukoharjo sineksenan kaki danyang nai danyang ingkang baureksa dusun Sukoharjo sineksenan geter kelawan paper tancap kayon pindho paripurna purnaning penungtu